Raden Prayitna Semuri Seka balik. Semuri seka balik titiyane titiyane kantayane. Tumiling angolate angolate puspita metemen kang larane mitring tanah anon mitring tanah anon sekar warsiki. Sidem awigena mastu parama sidem silat mring jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sana sinambung langening wilabesta maksila stantun lampahing buddha jinatur tutra katela tetula tulat ning Raden Marabdya winisuda trengkang dinama dama pinardi tameng laleta manggeta kapasananing gobita tawung rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggunggung sang Murwengkata sekebyar dumadine wayang Purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa duwe guna ngemusu rasa linarasa ya karaos mulajare rohang rasa wanyi wuruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma kang angilo kaca. Jarweh wis rinakup caing carita lo becik wis kagelar jroning pageliran yaiku satria mriksani pagelaran inggit purwa Surya Candra Daru yang Kartika wis kinurba kodrate kawasa sahari ratri angedri bawana purwateking duksina giyur kemanti temadati petanganing dina sasi warsi windu yang sarta abad Tetung lantang karto mangkarto ya sinirambun toya jawah pating rembyak dadu padanging kutu-kutu walang atuga burung nura yang burung toya dadu berangan tanpa picalan Padhang trawangas sinari Sang Hyang nanging ngarsa murbawani jagat. Mungging jagat wetan duk mungup-mungup, mungging kalngan kerabang merangga. Lamun gagjaya dilat-dilata bumi. Saya dangu sumrup Sang Hyang Ngarka. Katon sampe belakanan kirang abang es menjenar kapurbawan sinari Sang Hyang Basanta. Tanem to katon ijo royo-royo hamangku gunung. Ingkang biru maya-maya. Pojok gunung kinemelan gendanu kasilir ing Mrabancana lenggat lenggut ngantu kaya gunung Makutha Mega. Tan wetawis dangu saleh kawula dase dene warsa angupaya buka karep Tegal sawahe. Anglur slur tatana pedhote sinambi sendonan sesindenan mikul karo lugune kang anggiring raja kayane. Sawanana pirembagan samara wangke. Sang Hyang Ngarka saya dangu saya inggil wis katon melok sinaring jagat dunung ingkang kiblat papat lor kidul wetan yang kulon. Sinaring jagat kang sami rebut byada rebut teja arebut kekuwung. Parandene ingkang mangke ingkang mapan wonten ing wewengkon padukuhan ing Pringapus. Nenggih mujudaken papan ingkang ayom ayem tata titi yang tentrem gemah repah karta tata turaharja. Wewengkon padusunan Karang Pradesan saking negari Indraprasta. Ing kono tuhu winangun wujuding sasana awujud pendapi alit wonten samadhaning padukaning Pringapus. Katon ayem kawontenanipun Sang Hyang para kawula nadyan anggenya gesang sarwa sarwi prasaja. Bebasan saben dinanipun tansah angudi pangupa jiwa among tani yang among kisma. Dan sang angudi marang tetanduran mring tetanene para kawula dase. Ananging sangga gentur miyang ageng raos syukuring Sang Hyang para kawula. Kunjuk wonten ngarsaning Gusti Kang Arya Loka. Pramila kawonten wonten padukaning Pringapus tansah dipeni tebih saking rubeda cinaketna mring karaharjan. Dasaring mriku lenggah salah suwijining pangayom Panakawan Yatmaja Wragiling Sang Lurah Semar Badranaya. Nenggih Sang Ki Lurah Bagong ya Ki Lurah Cepot. Ing kono tuhu Panakawan ingkang gejol kumarucul nggadhahi watak srogal srogol turta kasinungan watak mbeling. Ong nenggih Sang Ki Lurah Bagong Panakawan ndugal kewarisan srogal srogol celebang celebung pating celemong ucape turta nakal kesehariane. Nanging nakalipun Sang Ki Lurah Bagong mboten kateges nakal ndurusi marang nepsu pribadi kayata dene royal lan sak panunggalanipun babar pisan mboten. Nanging anakalipun Sang Ki Lurah Bagong menika damel tentremipun para kawula sinaosa datan nggadahi derajat datan nggadahi pangkat. Nanging kaya-kaya wis tuwa wis ketandur wonten samadyaning manahipun Sang Lurah Panakawan Bagong bilih piyambakipun ngrumaosi dados perwakilanipun Sang Hyang para kawula dase. Pramila mboten kendhat anggena tansah pendak-pendak dinten, pendak-pendak sasi, pendak-pendak warsa. Sang Ki Lurah Panakawan Bagong sowan wonten madaning negari Indraprasta. Awit rikala semanten setunggal candra kapengker Sang Ki Lurah Bagong sampun kasil anggenya nyuwun bantuan wonten ngarsanipun para Pandhawa. wonten negari Indraprasta. Wekasan setunggal minggu kapengker SK sampun mandhap. Tumuli margi aradosan wonten padukuhan Pringapus. Sedaya sampun sami den aspal. Datan wonten dalan ingkang grunjal, datan wonten setunggal kemawon bolongan jeglongan sak panunggalanipun wonten madaning padukuhan ing Pringapus. Cinandak dinten kang kawuri tigang ari kapengker. Sang Lurah Ponokawan Bagong ngaraosaken bilih padukuhan ing Pringapus kedah dipun tentremaken. Pramila anggenya sanget gigih, gentur, yang semangat. Anggenipun Sang Ki Lurah Bagong ya Ki Lurah Cepot mandhegani kebawat keperintah padukuhan ing Pringapus. Pramila saben-saben dinten wonten ing wanci malem anggara kasih tartemtu Sang Ki Lurah Bagong ngawontenaken rapat rutin Selasa Kliwon ingkang baken namung kinarya sempak semangat lan kompakipun sang hyang para kawula ingkang tansah mujudaken ayom ayem tata titi lan tentrem bandhol ngrumpul masinamatan daya dinayan. Kepapak wonten dinten Rebo Wage Sang Ki Lurah Bagong nampi sasmitaning jawata bilih padukuhan ing Pringapus kedah kabangun pakartinipun. Pramila sangka bingung bingeng kenganglengan Sang Lurah Bagong karana datan mangertosi babagan manembah. Dasare Sang Lurah Bagong Ponokawan ingkang gadhahi watak srugal-srugul nakal beling lan sak panunggalanipun pramila arsa tetarosan wonten ngersanipun ingkang rama nenggih Ponokawan ingkang kadhempel nenggih Sang Ki Lurah Semar Badranaya ya Ki Lurah Nayantaka. Datan kantun pilenggahipun Sang Ki Lurah Nala Garing Sumarno Sang Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong. Pramila nadyan ta sarwa-sarwi prasaja buwasan anggenya mara tamu mara daya wonten mandukuhan Pringapus bebasan seger sing tanpa ngombe wareg sing tanpa mangan Sang Lurah Bagong arsa nyanggaken sang hyang para pilenggah para tiyang sepuh kathah ingkang sami lenggah wonten ing padukuhan Pringapus. Molan sangganing para mban tangga teparo samya ngangsek pisowane. Nyata laruta sangkang kutha sang Guru kula. Ya namo tassa sang Sri. Sritinan neng pasewakan busana maneka warna ong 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 sepak puspiteng udana yang manjra sarawarokma arangkeng manik nara nara wata Obro prabanya kang sumirat kenyaring teja laliwaran lereki laje siring tatit ong ong wimbo kekanda mre mi katyuping maruta bandha ong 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 saparan mangambar wongas Do ngenteni to kowe? No bocah nek arep omong ki mbok yo gek omong. Newang sukmana mangadili luwih. Ana sasmentane ingsun jagat. Awasisaning Bathara. Ung bawana langgeng. Sinunggidatan awrat. Arca koblak iblis lanat padha jek jekan. Ama bakdu. Nun mangke Rama Rama Giyatna sarawipun Rama Semar wonten ing padukuhaning Pringapus inggih wonten ing padukuhan Merak Rejo. Rama Semar rawipun katuran kawilujengan babe babe Nayanraka. Bel gagak gagak sak dulita mel mel. Bocah iki wong ora tau iso basa. Kowe ora kulinane basa kok. Sak gendagane iki kowe basa karo pakmu iki. Mundhak malah ming sasar susur ora genah tata basamu. Samboten-botenipun kula sampun berusaha, Pak. Saora-oranipun kula pun mencoba. Jalaran kula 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 rasa ki apa? Kula kira ki apa, Pak? Kula kinten. Kula kinten jaman sakniki niku basa Jawa niku pun ajeng dilalekke kalih wong Jawane dhewe. Ketitik. Lare-lare sakniki kaya anak kula nika barang niku bendinane niku mboten tau kok ngangge basa Jawa. Takon kula madang apa urung ngoten niku, kamu udah makan belum? Kamu ndasmu kula ya ngoten. Kowe iki iso basa Jawa apa ora jane? Kula mung ngomong ngoten niku. Mula sinaosa. Weh. Elok, elok. Elok nek elek teneh mboten elok. Iya. Senajan to anggen kula meranata basa menika pating besasik, pating begijik mboten kantenan. Sak mboten-mbotenipun kula saged ngaturaken basa Jawa, Pak. Iya, merga niku wau. Wong mayang men sakniki kathah sing ngangge basa Indonesia. Kaya dalange Garon niku. Niku nek mayang pun basane mboten. Gek saru le mayang. Iya, nggih. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Bapak Semar. Iya, tak tampa, tak tampa. Ngaturke bekti karo wong tuwa. Sowanku ya slamet. Praptaku nggonku. Weh, lungguh ana ing pendapamu. Iki pendhapa kepiye? Ana pendhapa kok separo kayu, separo galvalum. Bot-bote kula niki ajeng mrajake para tamu-tamu, Pak. Iya, nggih. Sak sampunipun kula bikak campur sari gatrane kok. Tamu-tamu niku kula prajake. Iya, apik, apik. Nggih, pangestu kula suwun. Iya. Pangestune pakmu ing Karang Kadempel tampanana Bagong. Yai Nonon. Sampun sanget anggen kawula pundi, Pak? Pun prayogaken lenggahipun kaya wis ora kurang kepenak. Nak Mas Nala Gareng, Nak Mas Winarno katuran kasugengan rawuhipun wonten ing pedukuhan Pringapus. Nak Mas Winarno. Weh lah wedhus. Ana wong tuwa kok dinak Mas, nak Mas. Karo kakangne kok kaya ngono. Pancen nek ora adhiku Bagong wis tak pateni wingi-wingi. Arok adhimu tak pateni ya ora apa-apa kok, Kang. Ya ora kok, ya aku ki tresna karo kowe kok, ya aku ki sayang karo kowe kok ya, Kang. Heeh. Ya, pamujimu, Kang. Nggonmu kowe ngaturi karo nimbali karo sowane kakangmu. Sowanku ora ana alangan suwiji apa slamet tekaku. Kula nganturaken bekti kula kunjuk nggih Kakang Mas Nala Gareng. Iya, tak tampa pangestuku tampanana, Gong. Heeh. Tak gegem dadekake jimat. Iya. Sajak Ketrima lehmu nglumpukke sanjaning para kawula. Keliripun pripun Kakang Mas? Ketitik ana swara gluduk. Rampung acara iki mengko sesuk-esuk kayon ditancepke mesti gek ndang udan. Amin. Sing disuwun ngono, ben subur. Iya. Tandurane para warga. Merga iki ngene. Ana tetembungan sak sapa sing mensyukuri apa sing diparingake dening Gusti bakal ditambahi rasa nikmat. Heeh. Mula ki tak syukuri. Iya. Bebasane wargaku, kawulaku iki, rakyatku iki padha bebasane nancepke banggal iso dadi gaplek. Nyebar gabah iso dadi sego. Heeh. Ki mula iki disyukuri. Mergo jaman saiki wong arep golek dhuwit 20.000 angele ra jamak. Ning kala mangsane rombong aku ki siji loro ana sing ya ming mergo kelong 50, kelong 100 ngono kok ngresula. Ki ra ora trep, mula aja kaget aku nglumpukke praptane Kang Gareng. Heeh, heeh. Prayogakno ya Kang. Iya. Kaya wis ora kurang prayoga, Gong. Heeh. Petruk padha slamet to, Truk. Kowe karo wah jan wis. Bagong ki nek karo aku saking kulinane. Heeh. Slamet tek aku, Gong. Heeh. Ngaturke bekti ya, Truk. Tak tampa pangestuku tampanana, Gong. Heeh. Ora kowe kok kaya karo aku kok kaya wong kecintrung. Lire piye? Pendak-pendak kowe alasan golek kayu bakar ning mburi omah. Mesti kok ngepasi nalikane bojoku lagi umbah-umbah. Kaya aja duwe panyakra bawa sing ora-ora lho, Truk. Ngapa? Aku ngepasi karo bojomu sing lagi umbah-umbah kuwi ya siji kuwi wektune esuk. Ping pindhone bojoku ki nek kon umbah-umbah kesete ra jamak-jamak. Bendinane gaweane menek turu kaya kebo. Nek ora dijabut wulu cumbune setekem ora tangi. Ora tau kek jenenge bojoku gelem umbah-umbah. Mula regetanku ki tak titipke bojomu. Iya. Tak titipke bojoku. Heeh. Terus karepmu kok kowe mesti nganggo pawadan golek kayu bakar. Monggo kowe wis ora nganggo pawon, kowe iki wis nganggo kompos gar, kompor gas, kompor gas. Kok kowe dadak nganggo alasan arep golek kayu bakar barang. Truk, kowe ra wis ngerti bisnisku to? Apa? Lho. Areng ki lho, Truk. Mburi omah kae tak nggo benem. Aku njaluk kayu ning nggonamu. Oh ngono. Lah terus hasilmu adol areng kuwi aku tau ngrasake apa ora? Ya ora. Witekno kuwi usahaku pribadi, kowe ya ora kena meri. Mbok lah kowe iki pancen ora apik. Ora apik nek apik tenan kudu Bagong. Iya, iya. Intine aku ora duwe rasa sing kepiye-kepiye karo bojomu. Aku ora duwe niat arep selingkuh kuwi babar. Sumpah, Truk, sumpah. Bojoku kuwi arep lemu ning ayu. Kok iso ngono? Heeh. Lek tak senenge bojoku iki nek iso bluk-bluk ngono kae lho. Oh lah kowe. Gak bojomu kuwi krempeng. Bojomu kuwi ora daging babar blas. Nek bojoku rak semono gedene kae rak sesuai karo aku mergo aku ki wis tergabung koyor grup. Oh iya. Iya iya iya. Heeh. Nek kowe rak tengkleng grup. Iya. Ya wis ora apa-apa. Teges aku ming arep nggenahke iki lho Gong, mergane aku ki mikir Bagong ki ngopo kok ben esuk mesti nyeraki bojoku. Nyeraki ki mergo menehke regetan. Ngerti ta kowe nggonamu rak wis ana mesin cucine. Nggon aku nek umbah-umbah anakku sing sok gelem umbah-umbah ngumbahi wis diidak-idak kumbahane. Sangkale keset le arep ngucek. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Kok sik aja kedawa-dawa le do jagungan. Ming rembug wong ngumbahi. Nggih, Pak, pripun? Beda karo padatan. Nggih, wong biasane mboten lakon iki. Ha iya. Aku tak takon karo kowe, Bagong. Nggih. Iki kok Ning Pringapus iki kok umbul-umbul dota pasang ki karepmu kepiye? Ngeten, Pak, ngeten. Sing sepisan kula ngaturi rawuhipun bapak menika, kula ngaturaken pamatur nuwun merga bapak ki ora sah basa wae Pak apike. Ora apa-apa, ora sah basa. Nek basa malah ora iso aku, nek kon formal ki ora iso. Iya, terus bapak ki minangka wong tuaku, bapak ki minangka sesembahanku. Anane Bagong dilairke ning jagat iki merga bapak eneng. Mula Bagong kudu ngabekti karo sampeyan. Matur nuwun, matur nuwun. Teges kowe bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Senajan to kowe iki bocah anake Semar sing tinemu ragil, ning kowe iki sing paling ngerteni karo bapak. I love you, Bagong. Nggih, Pak. Kok aneh-aneh barang bahasane rumasaku. Kowe iki cah ragil beda karo kakang-kakangmu loro. Kakangmu loro kuwi wis tuwek. Tuwekane bendinane ming main rantek-entek. Nganti nyeblake BPKB barang. Ming sangkale dingge ngecrot. Apa? Ngecrot. Apa kuwi? Main nggon HP. Ngeslot kok ngecrot. Bapak kuwi kok aneh-aneh. Iki aku ngaturke panuwun. Iya. Merga bapak wis ngedhekke Bagong wiwit cilik nganti gedene semene, wiwit aku ra ndek daging nganti kokean daging. Iya. Aku ngaturke panuwun karo bapak. Merga aku melu bapak, aku diopeni, diayomi karo bapak. Makasih ya, Pak. Iya, padha-padha. Ndungkap angka 2. Miturut materi sing wis tak ketik iki mau, aku arep matur karo bapak. Iya, kowe arep matur apa? Ngene ya, Pak. Kahanan kaya ngene, kahanan dusunku sing dusune iki wis diaspal kaya ngene iki. Iya. Iki arep tak syukuri, Pak. Srana sepisan mengkone aku bakal nganake nglumpukke tangga teparo kabeh warga ing dusun Pringapus kene arep tak klumpukke kabeh, arep tak suwuni supaya ngetokke ambengan. Nek cara nggon kene iki ambengan. Iya. Ingkung lan sak penunggalane arep diaturke minangka sedekah kunjuk ngersane Gusti merga peparinge sing kaya mangkene akeh iki, iki arep disyukuri karo warga masyarakat. Terus ping pindhone gandeng kabeh ki wis krasa ayem-ayem, tata titi tentrem, matsinamatan daya dinayan. Ping pindhone aku arep nganake acara gedhen, Pak. Minimale ya ngundang grup dangdut Papala saka Jawi Timur supaya nglipur para warga masyarakat. Lah ping telune aku sedih, aku bingung, aku susah. Wis apik kahanan dusunmu, lah kok kowe sedih, kowe bingung, kowe ngrantes, kowe susah ki eneng apa? Sawangen to, Pak. Iki rak tangga teparo ora iso tak lumpukke to. Merga iki akeh. Saking para kawulaku, saking para wargaku ing Pringapus kene iki padha nandang lara. Teges nek cara basane negara, negaraku ya pedukuhanku kene iki ketaman Pagebluk Mayangkara. Syukur isih iso diantisipasi, kawulaku sing do lara iki isih iso ditambani. Ya ora ketang ming marake kendho ning larane urung mari. Urung asi ana kawulaku sing tekan ning pati. Lah, aku bingung. Kahanan sing kaya ngene iki arep tak aturke karo bapak. Mergo aku ya wis nampa sasmita. Mbuh, jane aku bingung iki sasmita tenan apa udu? Apa iki wangsit saka dewa tenan apa udu? Mula arep tak takokke karo bapak. Lah, wangsiting Jawata, dawuhing dewa ingkang dumling tanpa wujud. Bisiki ana talingane Panakawan Bagong. Dewa ngendika ngene, "Bagong, Nek kowe pancen kepengin kawulamu padha ayom-ayom tata titi tentrem, kawulamu kabeh padha sehat, didoke saka penyakit, didoke saka sukerta, rubeda lan sak panunggalane, kowe kudu miwiti mbangun desa. Lah mula nggonmu mbangun desa ki syarate ora gampang. Kowe kudu munggah ning kayangan, njaluk ana ngersane Hyang Pikulun Bathara Guru, ya ana ngersane Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya kuwi wujude pelem pertangga jiwa. Nek wis kasil kowe njaluk wujude pelem, pelem iki mengko supayane tok pendem ana ing sak ngisoring pendapamu iki. Lah iki aku bingung, Pak. Pelem pertangga jiwa ki entuke ning ngendi? Nek tak kira nek arep mbangun desa ki merga wis bola-bali nglakoke. Bangun desa ki mesti ngono kuwi. Nek ora sing dibangun infrastruktur, sing dibangun ya miturute morale para kawula, morale para warga masyarakat. Ning gandeng sing arep tak bangun ki kesehatan jasmani rokanine para kawulaku. Dewa ngendika sing kaya mangkono. Amula iki tak pasrahke karo bapak, gek ngendika wae pelem pertangga jiwa ki entuke saka ngendi, sing papan sing jeneng kayangan kuwi saka ngendi, Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Bathara Guru kuwi mapane ning ngendi, terus kuwi sapa, pangkate apa, jabatane pirang taun, titele apa, ngono Pak. Ayo gek hanjra ingkang puspita rum. Leng-leng randane ingkang driya. Oh tak kira hanjra kudu no. Lir Hyang Candra katawangan sumu ing das kato retan emot kabarsaning rojit para mrembeng driya nawung ong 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 kakawung ing Hyang Wisesa. Ambel kekek kugak-kugak sadulita mel-mel. Aku kok kaget. Aku kok kaya wong sing digetak. Bareng nampa aturi anakku Bagong nek kowe arep mbangun desa. Melu seneng dole, melu bombong. Mangayu bagya sekedhi jumuro. Ning antase kowe banget nggonmu mikirke marang para kawulamu. Nggih, Pak. Ya senajan to wong sak kawula sak praja negara Ngamarta niku do prisa kabeh. Nek kula niku wong sing ora tau tumindak becik, wong sing ora tau tumindak apik. Senajan to do ngerti nek Bagong niku wonge nakal, senajan to do ngerti nek Bagong niku cerakane sinten-sinten niku kathah. Senajan to do prisa nek Bagong niku pendak-pendak nggawa sinden anyar mesti kula ampirke riyin teng pinggir dalan. Niku nek iso sing kaya ngoten niku pun kajenge mawon. Nek iso ajeng kula tutupi. Sarana kula tumindak apik, kula duweni niat kula arep kepengin bangun desa. Aku pengen dandani kawulaku, aku pengen kecimpung berkontribusi ana ngersane para wargaku, ana ngersane para kawulaku ing Pringapus supayane do prisa, supayane do tanggap, supayane do ngerti. Oh, Bagong kae najan gaweane karaoke. Ning Bagong kae sembada. Teges sembadane Bagong saguh sartane Bagong kuat ngayomi kawulane, Bagong kuat ngayomi sartane kuat ngopeni para wargane. Ketitik kanan sing kaya mangkene kawulane Bagong do lara, Bagong berusaha nambani. Lho ngoten niku sing arum asmane sinten? Sing arum asmane bapak. Merga kula niki anake bapak, kula niki turune bapak. Ya senajan to bapak niku nuwun sewu, bapak niku mung wong kere mboten gegablekan. Ning bapak niku kathah ingkang nyebutake pusaka sing bisa kandha jimat sing bisa ngucap. Mula kula saguh dados peneruse bapak. Kula pestheke sasurutipun bapak ingkang badhe ngemong tanah Jawi menika. Menika sulipun Kyai Semar Badranaya, Kyai Glondor Carita nggih menika. Wanggepe arep neruske bapak ngemong tanah Jawa, sing tomonge gemang nek sing ngemong kowe. Kowe ora usah ngono kuwi, Truk. Gere lu si jalma tan kena kinira. Iya. Aku wis tanggap, aku wis dong, aku wis iso nampa sing dadi aturmu, Bagong. Lah malah saiki aku tak njarwani karo kowe. Nek pancen kowe arep ngerti apa to wujude pelem pertangga jiwa, mapane ana ngendi, kowe kudu nembung karo sapa? Nek pancen niatmu lahir batin kepengin ngayomi para kawulamu, tak jaluk kowe munggah ning kayangan. Lah niki iki sing aku bingung, Pak. Bingung sebabe kayangan ki papane ngendi? Kayangan ki apa? Aku urung dong, Pak. Kayangan kuwi papane para dewa. Nek kowe ndelok mengawan kae. Kowe nek ndelok wayangan mengawan kae. Kae jejere kayangan. Lah ya kuwi kayangan. Oh alah. Nggih, nggih, nggih. Terus nek kula pun munggah teng kayangan, kowe nek wis munggah kayangan kowe metu ana karo Sang Hyang Guru. Bathara Guru kuwi dhisik kuwi kadar. Bathara Guru kuwi dhisik adhiku. Lho. Sampeyan duwe adhi apa? Duwe. Sinten? Ya Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Manik Maya ya Bathara Guru kuwi adine bapak. Weh lah. Adik kandung? Adik kandung. Weh lah elok. Nek ngoten kula niki turasing dewa. Ora ming turasing dewa. Kowe iki ayang-ayange dewa. Wong kowe iki dumadi saka ayang-ayange Semar. Ngono? Nggih. Ah mula nek arep munggah kayangan, munggah njaluk wujude pelem pertangga jiwa. Kowe bloko ana ngersane Bathara Guru, kowe arep butuh siji wae pelem pertangga jiwa kinarya tumbal ana ing pedukuhanmu ya ing Pringapus kene, kowe arep ndandani, kowe arep mbangun kesehatane para kawulamu, kowe arep ndandani marang kesehatan jasmani rohanine para wargamu. Nggih, Pak, ngaturaken panuwun awit informasi ingkang sampun dipun ngendikaken dening Bapak. Lah masalahe ngene sakniki ngeten perkarane udu kok kula le arep matur karo Bathara Guru niku babar pisan udu. Lah terus sing dadi bingung atimu apa? Le ajeng munggah kayangan niku liwate teng pundi? Le ajeng munggah teng kayangan papane Bathara Guru niku liwate teng pundi? Numpak napa kula dereng ngertos. Ragate pinten kula nggih dereng ngerti. Ya kuwi to, Le. Wong sing arep munggah kayangan kuwi kudu gentur priatine, kudu gentur tapane. Bapak iki sakploke dadi kawula. Sakploke mudhun ning Madyapada, aku arep munggah kayangan ki aku ndadak nglakoni poso. Aku arep munggah kayangan ki aku ndadak nglakoni prihatin poso mutih 7 dina. Mula nek kowe sagu nglakonana poso kuwi, tumuli kowe iso munggah ning kayangan. Waduh. Mongko nek poso mutih niku Mboten angsal ngombe sak liyane banyu putih, mboten angsal maem sak liyane sega putih. Ha lah ya kuwi poso mutih. Wah, abot e, Pak. Tur mesti nek wong poso kuwi ora entuk kumpul karo bojone. Niku sing marake Bagong kabotan niku niku. Gelem ora gelem kudu nglakoni. Kula niku ngerti anu e. Kabar e, krungu pawarta e. Pawarta piye? Ndara Janaka niku bola-bali mlebu metu kayangan. Nek Ndara Janaka kae pancen kae diwenangake munggah mudhun kayangan mlebu metu. Papane para dewa kae ora ana sarusikune, ora ana dendane, ora ana walate apa-apa saka dewa merga pancen Ndara Janaka kuwi dikeparengake munggah mudhun kayangan. Lah nek dapurmu kowe iki ming kere, kowe iki ming derajating gedibal, kowe ming panakawan, nek ora laku prihatin sik kowe munggah tekan repat kepanasan kowe wis jedhot sirahmu. Wah. Kok medeni timen. Ming arep opek pelem kok toh-tohane nyawa. Dene ngaten mbok nyuwun tulung Ndara Janaka kemawon ken munggah kemawon. Ngono ki sing aku ora seneng. Ngono kuwi sing aku wirang. Merga Semar ki ming derajate panakawan. Kowe iki anake Semar. Kowe kudu modar watuk, modar. Ngalon-alon to nek ngomong kowe. Kowe kudu mbangun miturut, kowe kudu nunggak semi karo apa sing ditindakake karo bapakmu iki. Aku kene ndek kekayaan apa-apa, mentas dhewe, ora tau ngrusuhi para Pandhawa, ora tau kok sing jenenge njaluk tulung karo Bendara. Kejaman Prabu Sri Rama Wijaya nganti saiki jaman para Pandhawa, aku mbangun kayangan bola bali iki ora tau njaluk ragate para Bendara kuwi ora tau. Ngono? Nggih. Mula kowe anake Semar, sak iso-iso kowe kudu mentas dhewe, aja ngasi kowe ngrepotke sak liyane. Kena diewangi tangga teparo, kena diewangi dening sapa wae. Waton sing ngewangi kuwi dudu bendaramu, waton sing ngewangi kowe kuwi dudu wong sing menehi panguripan karo kowe. Wis ngono wae. Wetengku ngelih. Pak weteng ki nek weteng semega kuwi ngoten niku. Nggih Pak, matur nuwun. Terus teng pundi lajeng dalane munggah teng kayangan niku teng pundi? Takono Petruk iki sing wis tau tajak mrono. Ngendi Truk? Dalan munggah ning kayangan kuwi mapane ning sak lengkahing Gunung Mahameru, Gong. Weh. Mahameru? Iya. Ning tengah kono ana wujude ondo rante. Ki ondo rante tok penek engko tekan kayangan. Lah masalahe ngene, Truk. Ngapa? Nek arep munggah ning Gunung Mahameru kuwi ragate akeh. Dadak golek logistik. Dadak golek tenda, ora wurung angka ngekem sike. Dadak apa jenenge sangune akeh, mongko aku ki mung wong kere, mosok aku korupsi dana desa meneh. Ra wangun ta, Truk? Lho yo gelem ora gelem kudu nglakoni ngono kuwi. Wong nek arep munggah ning Gunung Mahameru kuwi kudu diunggahi sikik, teges kudu mendaki sikik, Gong. Wah, nek kowe kulino munggah gunung, Truk, ora iso, ora iso. Malah mengko ming kedarang-darang lelakonku ming munggah Gunung Mahameru mah entek-enteki wektu engko selado modar kawulaku sing do lara. Ya ora kena ngono kuwi kok ya. Labuh labet tumrap negara kuwi apik, Mas. Tapi tekno nek abot, abot kudu tok lakoni nek pancen wis to niati. Ya ta, Rek? Heeh. Tenan kuwi. Kowe ngerti awakku nganti kaya ngene iki, Gong? Awakku nganti kaya ngene kanane iki mergo angele sepira, gedene sepira, abote kaya ngapa, tetep tak lakoni, tak tampa ikhlas. Mergo wis tukul rasa, wis tukul niat. Rasa kepengin dandani kawula, rasa kepengin ngapikke kahanan dusunmu. Mula kowe lahir batin iso ora iso, gelem ora gelem, mbuh abot mbuh enteng, kowe kudu nglakoni kuwi, Gong. Ngono kuwi. Nek kowe manut ature bapakmu, nek kowe iso nglakoni sing kaya mangkono, kowe ora bakal dioncati karo kawulamu. Mergo kowe lahir batin sartane tenanan nggone ngayomi para kawulamu. Kowe dadi duka iki, kowe ditresnani karo kawulamu. Yakina karo ature bapakmu iki, Bagong. Sikra-sikra yen permana gonco Sikra ngrakit nawang sesangga. Nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung, katri gumulung mangrompak ing wadya. Kurda kurore kakiri kiri kura nang kono makawya kelarira wang wang. Ong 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 Dedemadaning kawontenan pendhapi pandhukan Pringapus. Nalika semanten Sang Lurah Bagong ingkang termenung angelangut awit nampi pangandikanipun ingkang rama nggih Sang Lurah Semar Badranaya. Rumaos kawratan salebeting batos, rumaos kabotan salebeting manah. Nyumurupi jebul tinemunipun syarat serananipun anggenipun badhe miwiti mbangun desa teka awrat sanget. Eling-eling Sang Panakawan Bagong dumadi saking ayanganing Sang Ki Lurah Semar Badranaya. Teges dumadi saking ayang-ayangipun Sang Hyang Bathara Ismaya. Pramila ndadosaken mobah musing kayiwangan Suralaya. Merga sangka Sang Lurah Semar Badranaya nadyan wis mandhap wonten ing Madyapada nanging tansah taksih nggadahi relasi, nggadahi koneksi tumrap kayiwanganing Jonggring Saloka. Mula ndadosaken gara-gara madaning kayiwangan. Nggenipun Sang Lurah Bagong anggadhahi raos sungkawa. Nggenipun Sang Lurah Panakawan Bagong anggadhahi raos susah. Pramila ing sakmangke tanggaping gati Sang Hyang Manikmaya Sang Jagat Girinata mandhap wonten ing Madyapada, mandhap wonten ing pendhapi padhukan Pringapus dadi kaget Sang Hyang para Panakawan wau. Jumlara cayane kaya ndalu tetarungan nenggih praptane Sang Hyang Manikmaya wau. Budaya budayane negeri sajroning negara seni kang kabaran sami lestarekno kang kagunane Suratira sayane Kae sing tak enteni. Tuwin sembah niring ulun kapara pari sang amor pengerat mring saananing kang mringanan sing asih. Ong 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 Nalika den prayitna sumuwire sekala bali. Titiyani kantayani trisunya paranama sasi. Om Om Om. Kilar-kilar semedyan ing tengahing latar milang intang Bima Sakti. Om. Hanjrah ingkang puspita kang arum katyuping samirana amre mewah kembang gadhong. Kongas gandane ong ong gawe raras renaning rasa. Astungara sidam sikaring bawana langgeng ung ilahing nun mangke Kakang Ismaya Kakang Nayantaka teka ulun ingkang tedhak wonten ing madyapada Kakang Kakang Ismaya. Manikmaya iya. Ha. Aku krasa aku ngerti ngapa kok kowe teka tedhak ana ing madyapada. Mergo kowe ngrasake panas ning kayangan. Iya to? Pamothahe anakku Bagong ndadekake gara-garane kayangan. Susahe anakku Bagong ndadekake rusake kanan kayangan. Mesti bubrah. Iya to? Ung Mas Rama Sidam Kakang Ismaya kasinggihan mekaten. Sayekti Kakang ulun piyambak bingung awit sampun wonten Sabtu ariri kalenggan sakmenika kayiwangan kesasapan hawa panas ingkang sumundhule ngawiyat. Sareng ulun taliti nyang ulun titik teka ingkang ndamelaken ndadosaken sabab damel gara-garaning kayiwangan menika tanah sanes kejawi namung Atmaja Paduka inggih yoga Kakang Semar Badranaya inggih menika pun Panakawan Bagong. Aku ngapa ya, Pak? Ora apa-apa, ora apa-apa. Lah iki sing to karepke. Sapa e? Kuwi kok tangane papat. Es. Ora ngawu gawar ngawur. Iki dewaning para dewa. Wah. Dewa to? Iya. Sapa iki dewa sapa iki? Ah. Iki Bathara Guru. Weh lah. Cerma. Udu. Bathara Guru kok cerma. Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya, ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Mula iki sing duwe pelemper tangga jiwa mbagekno ngaturna bekti. Wah. Nyuluke apa, Pak? Pukulun. Pukulun Bathara teacher. Teacher apa teacher? Teacher. Guru ya guru ngono wae. Nggih. Nun mangke Pukulun. Iya, Panakawan Bagong iya. Weh, lah ngerti karo jeneng kowe, Pak. Es. Dewa ki ngerti marang sak mobah mosi ing titah. Heeh. Ngaturaken bekti kula konjuk Pukulun. Iya iya Panakawan Bagong ulun tampa. Nggih. Mboya lewat pangestu ulun tampanana Panakawan. Nggih. Sampun sanget anggan kawula pundi. Nang ngapunten, le tindak teng Pringapus kok. Niku sangu sekrup niku napa? Krimpyang krimping krimpyang krimping senengane kok ora. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pukulun. Ya ya nala garing ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana. Nak nani nggih sampun sanget anggen kula pundi. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pukulun. Panakawan Petra Kanthong Bolong wis ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana. Nggih. Kakang Semar, piye Manikmaya? Damel kejot ana sing manehipun ingkang rayipun Manikmaya teka kula kadhe kula gelak lampah kula enggal-enggal kula tumuju wonten Padukuhan Pringapus Kakang. Sejatosipun menapa ingkang dipun jangka dening pun Panakawan Bagong Kakang? Kowe mesti ngerti. Anakku Bagong ki gawe gara-garane kayangan merga dheweke duweni pepinginan. Ning pepinginane iki nyalahi kodrat merga ngene. He, gegayuhane Bagong iki ngungkuli karo kabisane anakku Bawor kuwi. Liripun kados pundi? Ning nek tak arani sing luput Bagong, nek tak arani sing nyalahi kodrat ki Bagong ki ya ora bener. Nek tak arani sing luput udu Bagong kuwi ya ora bener. Merga sing dawuh karo Bagong supayane Bagong duwe gegayuhan sing kaya mangkono kuwi dewa. Peranganing dewa mbuh kuwi sapa? Merga mung Bagong mung nampa wisik, nampa sasmita ingkang dumling tanpa wujud sing dingendikake karo anakku Bagong. Lajeng ancas gegayuhanipun Panakawan Bagong menapa Kakang? Gegayuhane anakku ki mung pengin bangun desa kok, Guru. Gegayuhane anakku ki mung pengin dandani jiwane, morale sartane pakartine para kawulane. Merga wis akeh. Pringapus ki prasasat kaya dene sawijining negara ingkang ketaman pegebluk Mayangkara. Merga akeh para kawulane, akeh tangga teparone Bagong sing padha nandhang roga, sing padha nandhang lara. Ora nantan-nantanan umur, sing do lara ki malah cah nom-nom, sing tuwa-tuwa ki malah do sehat. Nek kowe arep ngerti dhewe ya takono karo anakku Bagong. Nggih, Pukulun. Kula niku nganti ngrantes pun kula tumbaske obat niku pinten-pinten tek pirang-pirang yuta nggih mboten enten sing saged ngasilaken. Mula kula nyuwun dawuh ngesanipun Wang Pikulun Manikmaya. Ah iki ngene. Nggone Bagong arep mbangun desa iki seranane dheweke nggunakake wujuding syarat sarana. Ya kuwi siji wae. Wujuding pelemper tangga jiwa arep dipendhem karo Bagong dienggo tumbal. Nggone Bagong duweni gegayuhan kepengin bangun desa Manikmaya. Mula kang saka kuwi aku njaluk lilaning atimu, ikhlase atimu. Wenehno ora ketang siji, separo wae ora apa-apa. Bagong iki paringana wujude pelemper tangga jiwa kanggo dheweke miwiti mbangun desa. Bathara Guru. Jaja muntaplir kinentatuka yayasinipi netra kocak ngondarandir yen sinabet mring sakedhing. Ong astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Semar, piye? Mboyang inten babar pisan. Teka Panakawan Bagong gadhahi gegayuhan ingkang kados mekaten. Lire piye? Dasarmu apa kowe ngucap sing kaya mangkono? Nuwun sewu to Kakang. Menapa Panakawan Bagong menika mboya mawas? Menapa Panakawan Bagong menika mboya ngilo marang kawontenanipun? Ning atasipun piyambakipun menika namung derajating Panakawan. Bagong menika namung derajating batur, derajating getibal 27. Teka namung kepengin bangun desa kemawon teka mbetaken syarat sarana wujudipun pelemper tangga jiwa. Menawi ngaten malah ulun netepaken bilih atmaja paduka Kakang Ismaya menika lepat. Dasaripun awit sepisan Panakawan Bagong sampun wantun damel gara-garane kayiwangan ingkang kaping kalih. Panakawan Bagong sampun nerak pacak nerajang wewaler. Mboten pantes menawi Panakawan badhe nyuwun daharaning para Jawata. Pramila sakmangke ulun badhe kondur makayangan mboya ijen nanging sareng kalan Panakawan Bagong badhe kula lebur kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang. Wong legan golek momongan kowe Bathara Guru. Ning atase Bagong iki anakmu dhewe. Coba Bagong iki anakku, kowe iki adhiku. Ya senajan to wis beda papane, wis beda alame, wis seje ceritane. Semar dadi wong kere, kowe dadi wong mulya. Ning Bagong ki anak ya tetep anakmu, iki ponakanmu, iki prunanmu lho Manikmaya. Lah kok kowe karo anakmu, lah kok dadi duweni pambegan, duwe pakarti sing kaya mangkono. Tur ngerti ya, Bagong iki bocahe ora dong apa-apa babagan pelemper tangga jiwa. Pelemper tangga jiwa mapane ning ngendi dheweke wae ora weruh. Dheweke wae ora kenal karo kowe. Ora tepung karo sing jeneng dewane para dewa. Lah kok kowe iso ngarani nek sing luput Bagong? Lho lah lajeng Panakawan Bagong anggenipun badhe nyuwun syarat sarana wujudipun tangga jiwa menika. Ha, kuwi udu Bagong sing gawe antrah-antrah. Kuwi dudu Bagong sing gawe cerita. Nanging pancen Bagong kuwi nampa wisik saka dewa. Aku mau wis ngomong karo kowe to. Yen to Bagong nampa saka sasmita saka para dewa, Bagong nampa wangsiting para Jawata. Mula to Manikmaya, Manikmaya. Jajal kowe pisan wae ngrasake urip kaya Panakawan. Kowe jajal pisan wae ngrasake urip, ngrasake dadi Semar. Ora sasuwe-suwe sedina wae rasakno uripe Semar. Aku mesti apal ora bakal ora-orane kowe kuat ngrasake sartane nglakoni urip padha kaya dene uripe Semar. Semar ki wong sing ora blereng marang bondo donya, ora blereng karo derajat pangkat. Ya mung rumasaku kok ora ana wong sing gelem tumindak adil karo Semar. Ngger Semar utawa anake Semar duwe gegayuhan, dewa tak suwuni sak biyantune, dewa-dewa kaya mbudheki, dewa-dewa kaya-kaya kaya-kaya ora ngerti, kaya-kaya dewa ki ora duwe titah sing kaya ngene, kaya ngene, kaya kawula cilik, kaya aku, kaya Gareng Petruk apa dene Bagong. Kaya-kaya dewa ora sudi ngrumat menungsa sing kaya Semar sak anak-anake ngene iki. Ngasih dewa-dewa ki sok ngluputke. Semar diluputke, Gareng diluputke, Bagong diluputke, Petruk diluputke. Malah kowe mau arep nglebur anakku, malah arep menehi paukuman karo Bagong. Nek kaya ngono kuwi nek sing dadi pengarep suwijine negara kaya kowe ora bakal langgeng, ora bakal dipilih, ora bakal ditresnani karo kawulane. Nanging Kakang Bagong menika lepat. Lupute Bagong nggo napa? Lupute anakku ki apa? Tak takon, meleko mripatmu, meleko. Aku ki arep mingkire wenang melek-melekke, wenang matak-matakke karo kowe. Merga tuwa Semar mbangane Bathara Guru. Gagasen nek janjane nek kaya ngono kuwi sing elek dewane, sing kebangetan dewane apa sapa? Pendak-pendak Panakawan duwe gayuhan reka-reka ora weruh, reka-reka ora krungu. Ning pendak-pendak sing butuhke bantune dewa ki para priyagung-priyagung. Sing butuhke bantuane para dewa ki para bendara, bendara Pandhawa. Sak gendakan, sak det sak nyet dewa medhun doting slurut do pecisan menehi bantuan. Nek sing njaluk bantuan kere-kere kaya ngene ora tau dewa ki kek medhut. Nanging Bagong menika lepat ugi tetep lepat. Panjenengan ulun mboya badhe nrimaken bilih Ponokawan Bagong tasih gumelar wonten ing Madyapada. Nek arep mateni anakku Bagong, patenono. Malah saiki ora usah dadak to lebur. Leburun nganggo dayaning guntur geni guntur angin Bathara Guru. Guntur geni guntur angin sirnakno Ponokawan Bagong guntur geni guntur angin. Karing bawana langgeng teka mboyatu mama dayaning guntur geni guntur angin. Ha piye? Sak digdaya digdayane wong ala tetep kalah karo sing sak lemah-lemahe wong sing duweni tumindak utama. Ayo arep ngopo? Kowe arep ngopo? Saiki arep ngamuk-ngamuka. Ulun kundur makayangan. Badhe nyamaptaken Sang Jawara Durandara kinarya ngebyuki kawontenan padukuhan Pringapus, Kakang. Dadi kriwikan grojokan kuwi ya dadi tangisane Pak. Wis ora apa-apa, ora usah wedi. Nek ming manik moyoe turah-turah aku wani nandingi. Engko gek ming klekus. Bathara Guru karo Bathara Ismaya ki tuwa Bathara Ismaya. Mesti nek digdaya perkara bab kadigdayan ya luwih digdaya aku mbangane Bathara Guru. Nek ngaten babagan nika aku kok pasrahke bapak nggih Pak. Ya. Wis ora sah walangati tak rampungane. Engko nek ana dewa do medhun tekan kene aku sing ngrampungi Bagong nggih. Nek ngaten kula niki tak anu mlebu teng omah riyen. Lah ngopo? Apa bojomu ora masak? Mboten. Wetengku ki wis semega. Iki mau tak kira kowe arep ngetokke soto. Mboten, pun. Jenengan tenggo teng mriki riyen. Ha iya. Kula tak mlebu teng jero nika riyen ben dihibur kalih anak kula wedok. Ya ya ya. Ya nggih. Wah jane iki bunek tenane Pak pikir kula niku Pak.